setunggal lelakon angeteni ngaturaken dumateng para pamiyarsa saben peneok Ponorogo monggo monggo ae ya Sawang dahar wilujeng rahapi kanthi sekeca menika sampun cinawis sadaya tinggal pilih jan Pak Eko pokoke ora gemen-gemen kabeh dicepakne lho Mas iki mau jan saestu nggih kula wau piye nggih kula wau sampean mau pun sampun dahar to nggih Pak RT lah kula pripun matur suwun lho Pak Eko baksone enak mboten sik tak urus MC ne mang tekone yang apa? Lho, isu apa ya tek awan iki mau? Niki wau lek kajubo. Oh, lah berarti ki mang wis dahar ping pira? Lek dahare tasik ping setunggal. Lek liya-liyane. Liyane pun. Wau mriki niku kula anggap omahe ki ambak. Oh, layak lho. Nggih, pokoke kodhok niku nggih ubah-ubah, pel komplit iki. Kula niku lek ngene Pak Eko pun to. Wis iso ae kaya babu to. oh, jan bae ngene tak kira lek kowe dianggep umahe dhewe ki nek apa-apa ya dipangan ana bake umbah-umbah. Nggih, kula mboten penak. Gur Mbah sih. pripun? Pak Motor iki ngenteni lagu angetene bisa brudul iki mbok iki. Urung, Mak. Urung kok. Bos soju iki. Biasane Urung, lung. Bos, ngenteni lho iki. Nggih, mbok ya nyeket mriki. Ah, nggih. Kledang.
Wilujeng rawuh sinten lho Iki panjenengan? lali para tuwane Mas Angga Punggi. Wah nggih wilujeng rawuh para tamu. Monggo pinarak lenggah kanthi sekeca tinggal kemawon menika sampun kasediaaken menika daharan-daharan ingkang maneka warni monggo dipun rahapi kanthi sekeca nggih. Nggih. Go nganggap Punggi mau ning ndi lho, Go? Ora lho, Punggi iki nek bar rabi iki rumah kok ora tau ketok iki. Lah nggih. Heeh. Apa malih kuduk saiki? Dukane. Enggak, rodok nyisih lho mara tuamu wis teko. Kok aku samar kok wedi ngene mara tuane ora apik lho. Anggap Punggi mau ning sendi mau. Enggak. Dilereni sik wis purnah. Mara tuamu wis teko. Sing apik-apik nggih. Oh ning mburi. Oh. Sanding kandang. Kapindho salat dene kang telu Ramadan nindakno poso jagat ping 5 ibadah haji rukun Islam gaya nggih ayo cah ayo bareng dek yo
Alhamdulillah.